Jal cah takmene iki kon ngapalke MPK Mas. Buah apa? Tibake kula sampean iki wajib mencintai negara. Bocah kendho lho iki asline. Mergo ning pondok dadi kenceng. Ngono lho. Tuhfatul Atfal saiki. Yaqulu Raja Rahmatil Ghafuri Daman Sulaimanu wal Jamzuri. Nah, ini nek ora cah pondok mosok ya iso nandoman Tuhfatul Atfal bareng ngono ku. Sama ning pondok tugasnya apa, Jar? Tilem. Gaya mutis. Mas, salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urung apa-apa kok wis keselek. Namine sampean kok Denny PS niku apa singkatane? PlayStation, Pak. Sing genah ditekoki kok Denny Prasetyo. Jenengmu? Denis Putra Setiaji, Pak. Oh, Denis Putra Setiaji. Setiaji. Alamatnya pundi? Jenangan Jenang. Sampung. Jenangan Sampung. Oh, kan Ponorogo niku wonten Jenangan niku kecamatan nggih. Nah, wonten Jenangan desa nggih ya. Iki berarti Desa Jenangan, Kecamatan Sampung. Sampung. Santri Raudhatul Thalibin. Nggih. Pinten tahun to mriki? Hampir 3, Pak. Hampir 3. 2. Mboten ngitung. Kowe jan ra iso hitung-hitung kok bocah iki. Saniki kelas pinten? 2. Naik kelas 3. Kelas 2 naik kelas 3. Lo udah kenaikan kelas? Dereng munggah. Tangga. Dereng munggah napa ajenge munggah? Ajeng. Oh, berarti ki nek ora diunggahke karo gurune munggah dhewe bocah iki. Nggih. Lho ya tenan. Tahun kedua memasuki tahun ketiga. Nggih. Oke, pripun rasane mondok ten Raudhatul Thalibin mriki? Penak, Pak. Penake apa? Nggih penak. Lah nggih penake niku piye? Kanca-kancane sampean ben seneng mondok, penake piye? Penak, Pak. Penake piye? Opoe sing penak? Pokoknya penak, Pak. Iya salahku dhewe. Pancen barang penak ya ora kena dijabarke kok. Takoke. Oke, rencanane kok lek wis lulus kelas 3 melanjutkan di mana? Sekolah, Pak. Allah. Ya. Sekolah ten pundi? Aliyah. Loh, muga-muga mantun ngeten wonten aliyae. Ki umpama kok ten pondok kene iki ana aliyae, sampeyan purun mboten neruske ten aliyae pondok mriki? Nggih, purun. Purun nggih? Nggih. Bayar apa ora mondok teng kene? Bayar. Ya bayar tapi kan ora larang. Ya normal jenenge pendidikan no. Cita-citane apa Deni? TNI, Pak. Hah? TNI. TNI ku yo sing tegas ngono to, ditakoni kok lambat. Ya Allah ya Karim. Mpun ngajine sing tenanan. Nggih? Nggih. Ngajine sing tenanan. Nggih. Ngaji Qur'ane pun khatam dereng. Dereng. Sampai juz pinten? 3. Mosok sampean nembe juz 3? Heeh. Hah? Nggih. Sing mulang Al-Qur'an sinten sing mulang ngaji Qur'an? Pak Asmui. Oh, Pak Asmui. Pun coba saiki waca surat Ad-Duha. Ayo, a'udzubillah sik. Bismillah. A'udzubillah sik. Siap. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Pun cekap. Saiki wiridan bar salat jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Wiridane piye, Tur? Astaghfirullahaladzim Terus. alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus. Astaghfirullahaladzim. Pun niku ping pira? Ping 3. Terus bar kuwi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus bar kuwi. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alita yadul jalali wal ikram. Iki bocah kendo lho iki asline. Tapi mergo ning pondok meneng to. Mergo ning pondok dadi kenceng. Ngono lho. Lah iki kadang-kadang masyarakat ki nganyelke kok. Lek bocah prestasine apik, sekolahke unggulan, sekolahke sing kae bermutu berkualitas. Nek bocah sedengan, sekolahke negeri. Lah bocah sing nakal-nakal lagi diguano pondok. Ngono. Top, semangat. Ngaji fikih apa? Abadi. Mabadi juz pira? Juz 3. Mabadi juz 3. Nggih. Tajwide Tuhfatul Atfal. Tuhfatul Atfal. Nahwune Ora mudeng. Ramudeng. Ki pelajaran sing paling sampeyan senengi apa? Pelajaran yang paling sampeyan senengi napa? Ora nek. Ora nek. Ora enek. Ora nek. Wis ora enek. Pelajaran yang paling ora seneng. Nahwu. Mulane ora mudeng. Apal nado Makidatul Awam ora? Rodok. Jajal ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi wa rahmani wa birahimi daimil ihsani. Falhamdulillahil qadimil awali al akhiril baqi bila tahabuli. Tuhfatul Atfal saiki. Siap. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu raju rahmatil ghafuri daman Sulaimanu wal jamzuri. Alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Yes, nyo tak tambahin ae. Makasih, Pak. Lah iki nek ora cah pondok mosok ya iso nandoman Tuhfatul Atfal bareng ngono ku. Aqidatul Awam bareng ngono ku. Wes, bejo kae. Ya wes. Yes, Den, semangat ya ngajine ya. Ah wes. Wes, namine sinten? Muhammad Irsad Fajar Muharram. Panggilannya? Fajar Fajar kelas berapa? setunggal. Oh, nembe kelas setunggal. G. Berarti baru tahun ini. G. Mau naik kelas 2. G. Nah, lek pas kegiatan Fajar pernah dapat tugas apa? Pas kegiatan jamiah pernah dapat tugas apa Fajar? Duko. Loh, kok duka misalnya pas khitobah? Sini ada kegiatan khitobah enggak? Mukhadharah? G. Nggih. Pernah. Jadi apa sampean? Moco. Maca apa? Madoro. Oh, mukhadharahe maca. Terus misalnya enggak maca, iso enggak? Boten. Isoe apa sampean? Nyimak. Iki ya setel karo sing arep mau iki. Pas mukhadharah sampean tahu khutbah mboten? Tahu khutbah mboten? Boten. Dadi Bilal, Boten. dadi apa sing tahu? Nyimak. Lah sampean kok maju ki arep tampil apa wis?
Telem. Arep tampil apa? Duka. Iso ora dadi Bilal? Ya ma'asyiral muslimin wa zumratal mukminin iso ora? Boten. Lah isone apa jar? Duka. Duh iki. Pujian. Nggih. Nek subuh kene pujiane piye? Ayo jajal nek subuh pujiane piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Saiki pujian maghrib. Pripun? Duh. Kok malah tekok pujian maghrib pripun? Iku mau kan pujian subuh, lek pujian maghrib. Allahul kafi Rabbunal kafi. Mboten apal. Jar, sampean mondok iku karepe sampean dhewe apa dikongkon bapake apa ibuke? Kalih-kalihipun. Maksudnya kalih-kalihipun? Sedaya. Oh, sedaya. Bapake ibuke ngongkon mondok, sampeane pengen mondok. Nggih. Nah, terus ngopo sampean kok pengen mondok? Barokah yai. Barokah yai, terus apa maneh? Ben boten bingung pas enten masyarakat. Oh, nek enten masyarakat ben boten bingung. Nggih. Saiki ngimami tahlil, ayo. Wis sampean kan nek wis mulih dikon mimpin tahlil kok. Dereng saged. Oh, dereng saged. Allah. Mosok langsung ditahlili jar nek ora iso mimpin tahlil. Cita-citane apa? Duka. Duh. Sama ning pondok tugasnya apa jar? Ngaji. Ngaji, terus apa maneh? Salat. Salat, apa maneh? Tilem. Lek maem masak dhewe apa Dimasak nih. sing masakne sinten? Leknar. Oh, sing tukang masakne Leknar jenenge. Nggih. Berarti maeme ten gene Leknar niku sampean. Nggih. Sedinten ping pinten lek maem? 3. Enak apa ora masakane Leknar? Nggih. Yo ngomong ra enak sesuk ra dikei maem sampean. Dikirimi karo bapakmu biasanya pas sebulan sekali apa piye? 2 minggu sekali. Duh cepete 2 minggu sekali. Nggih. Piro nek ngekei dhuwit biasane? 100 kangge 2 minggu. 100 kanggo 2 minggu. Nggih. Cukup. Insyaallah. Insyaallah. Yang ngono bener ditabung. Jar tak kongkon apa terusan ke? Wes kunut Pak Kaji ki ngutus sampean maca donga kunut. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik fa innahu la yadhillu man 'alaik. Cukup wes belajar ngimami tahlil. Nggih. Soalnya wis mulai kon ngimami tahlil gak iso sampean. Nggih. Belajar dadi Bilal. Sok nek wis wayahe mulai kok pas kon Bilal, kon khutbah kudu iso. Yo. Nggih. Ayo wis, tak paringi sarung. Wis dalu iki setengah 12 iki. Atok aku. Nah, kenang ayo. Matur suwun. Iya, matur suwun padha-padha kata-kata saiki sarung mangga. Ayo. Ayo. Sarung mangga. Manggane kena dipangan. Manggane urung wah jirene mau. Kemoro-moro dipangan. Sak wae. Ya Allah, ya Allah.
Wis mbok jar. Nganggo 2 minggu iki. Nganggo 2 minggu. Wis. Malih, Pak. Urung woh manggane. Mboten napa-napa. Engko nek wis bar nebasno mangga tak kei. Nggih. Tak tambahi separo 50. Setengah minggu kuwi. Nggih. Wis. Wis. Petuk bocah ndledek. Lho ngene iki gambaran bocah pondok unik-unik. Nang nggonku ya tambah sak pirang-pirang cah pedotan ngono. Ya wis. Tak kei hadiah sarung. Gen nggo kenang-kenangan mondoke sing tenanan ya. Kowe maju asline pengen sarung to? Nggih. Ah ya wis. Kancaku ora, Pak. Hah? Kancaku. Lha nyapa kok golekne? Ya wis tak kei sarung kok kekno kancamu. Piye? Kae lho Pak pengen maju. Hah? Kancamu pengen maju sing ndi? Sik sampean sik ae, sampean sik. Ya wis kuwi tak paringi sarunge, endi sarunge? Paringi. Nah, iki lho sarunge. Nah, sarunge cap apa? Makasih. Sama-sama. Sarunge cap mangga. Ayo nggih kata-kata. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga piye kok? Ayo. Manggane urung woh. Ya wes sak karepmu. Dongakno Pak Kaji Muntaha, dongakno. Pak Kaji Muntaha dongakno. Amin. Astagfirullahaladzim. Engko dongake kok dongake Pak Kaji Muntaha niki dongake. Mugi sehat selalu, Pak. Amin. Murah rezeki. Amin. Panjang umur. Ya wes. Wes. Ngastaya napa mboten jenengan? Pranggawa tak paringi ngene. Merah, Pak. Sak karepku to kok milih-milih. Kowe ngono tok. Iki. Merah. Makasih. Mulane aja mbok remehke lho lagu-lagu sing diulangno tiyang sepuh biyen. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing Mekah dinten Isnin ulan Maulud. Lho kok aja mbok remehke. Bocah-bocah saiki ora iso kok ditakoni apike seket ora ngerti sifat wajib Allah, sifat muhali Allah, sifat jaiznya Allah. Ora kenal sifat wajib para rasul, sifat muhali, sifat ora kenal bocah saiki. Diulangi surat-surat pendek bulet ae. Ngono. Jal cah tak mene iki kon ngapalke MPK Mas. Buah apa? Engko ora apal kabeh. Lho, tambah ireng. Jal, enggak peranakane wong kene mosok ana ngono. Yang nomor 4, musuh kita itu wasyaitonun yudilhu, setan kang nyasarke. Bayangane sampean setan itu musuh paling abot mboten. Setan itu paling enteng, musuh paling enteng. Setan itu musuh paling enteng. Paling enteng. Soalnya setan itu gak nyapo-nyapo, setan itu cuman pembisik. Setan itu bukan pelaku. Dia hanya pembisik. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Sama le pengen ngalahke setan gampang. Iki langsung bocoran teko setane langsung kok sing ngomong.
Nek setan asli sampean wacake ayat kursi, kobong setane. Melayu nete-nete kok. Ayo coba. Wong Islam sing hasud mbok wacake ayat kursi, mringis. Lek gak kursine sing mbok bandemno. Halo? Mulane 4 musuh ini harus kita waspadai karena ini yang akan melemahkan agama Islam. Bapak Ibu para jamaah, nomor loro saiki. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe negara. Para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Tibake kula sampean iki wajib mencintai negara. Mencintai negara, mencintai tanah air ki wajib. Mulane hubbul waton minal iman. Soalnya negara ini kan tempat kita berancek-ancek. Tempat berancek-ancek. Tempat kita berpijak. Nah, terus saiki ngene, maju mundure negara ku ya ditentukan pendidikan. Api eleke negara ku ya ditentukan pendidikan. Ngene. Iki cinta tanah air niku wajib hukumnya. Mencintai NKRI niki hukumnya wajib. Berarti Indonesia ini rumah kita yang harus kita jaga, kita pelihara, kita rawat. Bu, misalnya omahe jenengan niku kok dileboni sampah, dileboni kotoran kalih wong ngoten jenengan mangkel napa mboten? Omahe jenengan niku kok dirusak wong ngoten jenengan mangkel napa mboten? Nah, itu gambaran. Lah kalau rumah besar kita Indonesia ini kok dikotori sama orang lain, ya mangkel lah kita. Kok dirusak sama orang lain, ya mangkel lah kita. Ya harus kita jaga, harus kita rawat. Piye toh nyeritani sampeyan iki? Wis ngene wae. Nah, yang memprihatinkan Indonesia ini sesungguhnya anugerah yang sangat indah dari Allah Subhanahu wa taala, negara yang sangat luas, besar, kekayaan alamnya melimpah ruah. Niki anugerah saking Gusti Allah. Untuk siapa? Ya untuk bangsa Indonesia. Lumai bumi kurepe langit. Golek negara kaya Indonesia ni ora enek. Sampai wong Arab ini ngarani Indonesia ki saking indahnya disebut bid'atu minal jannah. Cuwilan swarga. Arolas. Ngono jar. Le, pon ora tekan nggon aku ki engko. Rumangsamu wong ngocahe ora kesel ngono apa piye? Kok kula niku biasane dobel-dobel iki anggone Pak Kaji Muntaha iki ra tok dobel ya wis ngene iki matur suwun sehat Pak Kaji, sehat Yai, matur suwun. Muga-muga negarane awak dhewe iki dijaga karo Gusti Allah, tambah tentrem, perekonomiannya membaik, masyarakatnya sejahtera. Ya muga-muga kula jenengan terus bimbing karo Gusti Allah, imane tambah kuat, ibadahnya tambah istiqomah.